Liwati jembatan anyar kae, Mas. Orang anyar ndi Kak? Ono nek jembatan anyar ngali. Jembatan warnane abang. Abang putih. Masa ora? Masa nek jembatan iki ne? Sing lorono. Ngalor. Ora. Ora tak. Kok pinggir dalan ki kok. Iki kene iki. Gapura ka lho, gapura. Gapura mlebu ya. Yo gak, yo gapura kuwi cedak. Lah iki kan ngale to. Ngono perbatasan jembatan sing anyar oke to, Mas. Heeh. Cedak ending taman-taman. Cedak lewat ndi to, Mas? Cedak lewat kene apa kene to? Mbuh, nek aku ya sepenak kene, nek Penak aku. kene ya? Heeh. Terima kasih guys. Ini MUA-nya. Semangat cantik. Sukses. Jeret. Juga, makasih dekornya bagus sekali. Jeret. Jeret para. Jeret. Ini mempelainya sudah jadi bersama Sari Toga. Beda Jeret. Sampai rambut dolik gari nih. Belum. Yo seret. Oke guys, kita bersama Salon Dewi Sekartaji. Salon Dewi Sekartaji. Ini tuan rumahnya. Lancar nggih, Pak? Oke, kita mobil. Saya tadi kokona sendut. Lah iya, teko kok awan men ki arepe apa lho Mbak iki loro. Asisten dikon teko subuh kok teko ning ngisak. Anu badhe napa niki Mbak? Masih sisa. Tak kira anu badhe dinas teng pundi ngot. Ya kengko didelene Mbak sandale gondal wong. Niki mantri suntik. Lancang. Mantri suntik. Gak situ. Ki mantri suntik to. Ndi kan iki? Jret. Jret pokoke ramum. Ya, jret. Loh, mantri suntik kok malah sembah-sembah. Ya kan guli kok mantri suntik. Monggo pradene Bu.
Ora nek wong ae aku ora. Iya kok tawon ya. Katanya berarti ini kalau mbak aku. Kalau kayak ngaruh pada kalau Mbak Mis. Nggih. Tapi darane bareng kan aku ya. Lu kok mbok pinter. Enak lho. Tapi darane ya tak tukune pisan ae. Jadi masih sana lho. Dadi masih Jadi santai. tuku 500 jret. Loh, kok mbok Ya mbok engko mau aku apa 50. Iya. Aku dina iki syuting. Yo dicah koyo ngono. Medhaki kok mbok jrok. Ora, tiama aku dina iki syuting. Mbak, nek kono ra enek wong, Mbak. Aku rono sepi ra enek. Kok iso? Aku mbok arani cenat-cenit kene kono nginceng wong ra enek, kok iso? Oh, ini. Kok jenet-jenet ke sapa? Mbak sedale cilik lah dadine Nah, cenat. sandal aku dinggo lho tangan aku. Proses sanggul paisnya sudah selesai. Tinggal mengisi. Iya tuku kilat jret. Mbak melok ning kilat apa ora? Jret tuku kilat. Melok ning kilat apa ora we? Ayo gas kapan? Sego wiwit lho, gak melok rugi wes. Hina Bayani, Kok sore gano. make up by Misra. Terus tangannya tak sang. Kok sore di Hairdo. yo. Manut kok ae lho api. Apa ramal. Lah apa tuh? Sore cek lho. Arsan Sambilan ngene aku ngelungko, kok sambil enak aure lae ini. Heeh. Mano to? Kok dadi ganti. Backgroundnya adalah Mantri Sonti. Tancap. Mah aku rata syuting be. Aku nyuting R2. Ayo sego wiwit. Jomong wae jere Mbak Mis gak melu kok. Mesin tani sarep budal. Kak Rido. Wong iki lah. Ya wong iki papat tok gak ora genep. Tanggal 8 lah itu. Besok iki. Yo, mau tanggal nang Jogja, Jret. Yo wis gak sih. Bocah SD. Jadi kanenya guys udah bagus. Coba. Bagus guys tuh. Kowe ngerti kok. Kowe melu ya. Ah. Nah aku duwe anak to, Beb. Kita ide, lah aku nak Ya, serat. Tapi roh tukane. Bae karo wali murid. Kayak kami di dhewe sik kok. Ndang ki. Kamu to, Mbak? Iki jering golek sing di make up wis enek kalau ndang cus. Kayak make up ora to? Iya. Anu cuci muka sik. Aduh, saya durung. Nah, Ya jangan tuh Mbak. Temen Temune dijokne jam 09.00 lho kingko. Ngono kok sesuk. Temune dijokne jam 09.00 ndak selak anu sore. cucunya siapa to, Mbak? Anu, Miss. Duh, cucuke mboke lho. Cok iki mbok ndoli ondolan cilik. Iya, ndang-ndang udah. Juaman iki sik bayi ya. Yo. Itu buat kok. Jere ngentel ta malah. Pak Emilias. Yo gandeng renteng kaya kowe karo Mbak Miss ngono kae peres. Saya ngerias numpak bis yang Bojonegoro ning Tepu. Niku. Iya ta. Yo, ke sapa kok nyenil wati kae? Kok modele kaya titik Sandora. Oh iya tenan. Dek. Sipone tasku, Dek, tolong, Dek. Tas ta. Lo ancang mboke dikongkon. Iya, anak. Oh, iki lho, Dek, ya tas ini mak. Merem. Makasih ya, sayang. Nanti di make up kapan? Begini cara hairdo-nya Mbak Ndoli Sarito. Assalamualaikum. Sayang. Ya, Jret.
Ini nang Pak. Waduh, aku lagi teko. Yo, siapa iki kok iki aku? Kayaknya mantri sontek. Iki siapa? Oh, iki sales anu ki. Sales panbu. Sapa wis jenenge iki? Jenengmu sapa iki? Ra. Omong Mbak Min kan. Jangan jemput. Juaman iki sik bayi ya. Yo, Kebut kok. Jadi ngenteng ta malah. Pak Endrias. yo gandeng renteng kaya kowe karo Mbak Mis ngono kae peres. Saya ngrias numpak bis nang Bojonegoro ning Tepu. Niku. Iya ta? Yo, ke sapa kok nyenilwati kae? Kok modele kaya titik Sandora. Oh iya tenan. Dek. Jipun tasku Dek tolong Dek. Kasih tak. Lo ancang mboke dikongkon. Iya anak. Oh, ini lho, Dek, ya kasih sama aku. Merem nih. Makasih ya sayang. Nanti di make up kapan? Begini cara hairdo-nya Mbak Ndoli Sarito. Assalamualaikum. Sayang. Ya, Jret. Belajar kan bisa lawat. Ini nang Pak. Waduh, aku lagi teko. Yo, siapa iki kok iki aku? Kayaknya mantri sontek. Lagi. Iki siapa? Oh iya. Oh, iki sales anu ki. Sales panbu. Sapa wis jenenge iki? Jenengmu sapa iki? Ra. Omong Mbak Min kan. Jangan jemput. Ini proses merapikan dan membentuk sanggul Solo. Karena di bapaknya mesti gini-gini ketone. Sudah kok gitu. Ya kok saiki. Lah kayak ngetokne kalunge to. Lah iya. Kayak ngetok nih kalau ini. Ngelap to. Enggak ngelati kula. Ya ta, ngetokne kalunge ben ketok kerlip-kerlip. Kalau ini ben ngetok keling-keling saiki. Hah? Sayangnya nek banjurnya itu Dek. Hah? Sayangnya kayak nek banjur. Bandune digekne kok. Digadekne andik Mbak Ria kalau beres. Kok iki gak konco diomong gak konco. Alah, gue aja. Dirapikan, dispray dikit, baru di hydryer. Cret. Tutorial lo kita jadi. Ini tutorial nyiem. Sangat. Ini ki yo sekolah ya deh. Timbang wis seminar ya padha seminar ngene iki wis. Lawi aku. Iki lho. Kuwi dak pancem Iki lho. Iya teko Jakarta. Lah ngenten kula kok bingung. Anak bodoli malah ijes. Yo tenan lagi metu wis wetenge dhisik sing mlaku. Dalane paniki. Konco plek. Sambak. Matra yo lek min ning gone anu cokekan ngono barang lho. Lha iki yo anu koncone lho. Jenenge nek nang tak wajar. Nek nyapa biyen ora nangis kok iso ya. Kok tak suwuk ora nangis. Aku buyang juga aku, pokoknya aku kok yang kangen aku kan penting guyu. Soalnya bojomu nek aku guyu. Lho.
Iki ngaji kuwi gak iso dadi gelungke. Wah, aku malah ibu aku. Kapokmu kapan we? Dek iki tanpa asisten. Ya, Dek handle dhewe oke. lho malah bingung tak ngomong ngandani. Kowe lungguh kursi kono lho. Aja bener Wong silan 5 diatasi dhewe kok ngantek sitok lho. Sitak kae bingung. Lho, lagi asisten ki beduk drendang lah kayak teko ki kacane wis teko. Ya, cuma kok sandal. Tanya, piye to ya? Wis kancane spare teko nggon wis oleh sak lusin kok. Apa nih? Kuwi apa kuwi? Kuwi apa? Le rasan-rasan. Ki sing duwe rujak. Ndi kae nggonmu Mbak Sembung. Dilo-diloan. Asisten kawanan ki lho. Kancane wis oleh sak lusin lagi teko. Nete. Deloken. Mikir arep apa lho wis bar kabeh lho, Mbak. Kok iso? Ya. Mulai ayo wae watuk. Kok isa? Yo. Kok yo ngetek kae bocah. Piye kata-kata hari ini? Gasku mumet Bar entek pirang juta? 6 juta. 6 juta setengah ya sret. Sret. Gaya anu apa? Neon Neon box. Sret. Wis ra kaya iki pokoke. gambar toko. Gambar toko. Loh, DR gawe papa. Proses guys, sudah hampir jadi. Sudah hampir jadi. Sanggul pais. Air dunia Sari Toga punya. Sering. Sari Toga. Sari Toga ki wong ndi? Ambon. Papua. Ndi? Kota Telaga. Ya aku wis teko omah Mbak Ati kowe magek mulai. Iya. Ini setelah jadi guys, sudah jadi. Tinggal pasang sanggul. Nah, spill dari belakang ya guys ya. Sampean gak tahu ditekuk diparakne munggah nih, Pak. Nah, kan iki sedeng yo, Dik. Lah iya. Benek sedeng nyapa, Dik? Dawan ngono kata. Yo. Nggih. Arep kotane nek ora Mbak? Apa ini? Aku tak gonteng to kowe kok iso. Oh, Ya iya tuh. Kayak kena wis ya lagi. Ya. Bang loro kae ya wisan. Ben tenang sih Mbak, urung. Wis tobar. Jadi dandani gak enak. Ngomongnya ora percaya. Beriku mantan Mas. Paden tok perlu wis bar. Mungkin ada stok lebar. Kalau pelatihan itu Lah kok. kenapa padha melok kabeh piye nek. Lagi coklat.
Tadi dolan. Ya besti. Ceklek. Tit. Arek Raiki yo ora enek kok. Wong loro ke salah alamat lah asline kayak di pojok. Kalau blon aure. Ready. Aku ya tuku siger deh. Pengen tuku siger. Sing ning nggon promo kae lho. Ngarep kae wong jero wewet kae. Lah iya nawang to. Nawang. Mbah jenenge apa? Nawang promo to. Pokoke madhep rono, pintu masuk pertama ya ta. Iya kuwi. Wonge omong ngono. Ora nek nawang silah-silah. Tuku sing kuning lho. Mbok, jemben ki awake ning. Tuku sing kuning. Jemben awake ning nawang ku nek promo ya, Mbak. Banding harga ya. Heeh. Lah ya tuku sing kuning ae. Kok tuku sing putih? Galak sing putih kayak aku duwe to siger. Siger ibu ning omahku suwi. Penting tanggapan anu. Sing ngerti ngono kuwi lho. Diumpuk-umpuk nang omahe ra apa-apa. Kilo teko kilo ndang cu sapa? Ora sanggulan. Sik ngetek kae. Asisten ngetek kae yo iki lho wong loro. Kowe iki lungguh nyenik wong loro wis duduk cantik ning kene lho. Wis engko nek gong diceluk rasa kerja. Kowe iki partai cekel-cekel. Wong loro kok iso geger ae dhewe. Kok iso. Santai, slow. Heeh. Karo pundak-pundak. Turu lho wae oleh yo. Or berarti. Ketok. Tong aku 17 ya Allah. Partai. Rasan. Yus, awake iki nyenik wong telu sampe pet yo ngi. Duduk manis. Yo manis. Mbak ini apa? Bagian apa? Tong aku 17. Prismet. Prismet. Prismetnya apa ya? Gue tambahin prismet apa? Ngono wae. Seret. Macak dhewe. Prismet. Ayo. Putri anu ndi kan? Duren. Duren Kak Poni saiki. Putri Poni. Kak enek Poni ini kak enek. Putri Nono. Oke. Putri Sandura. Kita hari ini bertiga menjadi trio. Kalungmu gak begitu. Jomo ae, Mbak. Iki wis klambenan konane bolong ngetokne kalung banyak to, Mbak. Dan kuwi yo karo ibu manten karo Klaten Sito. Sering iki. Iya to iki. Besan. Selali lho, kowe nek balik lho. Setengah. Lagi gua aku tanggal 5 yo ngobrol. Anu jol-jolan. Jo. Berarti nek Oh, sawat. Hari ini si cantik mengais rezeki jol-jolan lho nyarutang. tukar tombol. Ki iya. Kartombo. Kartombol. Jaluk balen berapa? Ora balen tuh aku. Yo. Nek iki bayar tenan. Bayaran tengan, Mbak. Nek iki ya Aku bayaran tenang. langsung. Sambatan. Ya yo ngene bestine dhewe ya. Bestine wae. Jret.
Jeret. Jeret toh. Jeret. Biasanya Besti tahun berapa? Aku gur 150. Tahun berapa bestinya? Tahun 89. Ya Allah, aku lagi lahir. Teras. Loh, ya iyalah Mbak. Ya Allah jaro. Aku lagi lahir. Karo Lekmin wis ngluyur tekan cepet tekan Bojonegoro Pak Bis nang Ponorogo barang. Yo, seret. Senang gua bapak royong-royong kecil. Yo. Berarti Mbak iki apa manusia terunik wis. Semangat ya cantik. Cerewet. Jeret. Konek pokoke ngadeg nih. Apa jenenge neon box kok gak selametan. Delan. Tak tokne puting beliung wetan karo kulon. Itu ngono apik. Ya iyalah wong kudune ya panggang buceng kok ngono kuwi. Ora pak entek piro ta panggang buceng paling 150 wis cukup. Kok iso. Kaya. Panggang bucek iki ndek ngenane jaman biyen kan. Ya saiki nek wong duduk lemah kok. Tenan pokoknya gak mbok panggang bucengi terak puting beliung. Ya berarti ya. Aku nggawe panggang buceng nek ora tau ndang. Yo gak wedi aku. Moro dhewe. Mara dhewe ngendong wedhus. Yo karek 11. Kasarane kayak ngaku ini gak apa ya? Gak opo ya. Sur, dijemput Mbak Anas ya. Iya. Iku Yo ayune. Oke. Bahasane area kemana. Ayo perawan tenan. Salon Dewi Kulirejo jret. Jret. Sumur. Sumur. Duh, kan Mbak Miski sumur ta. Duduk Kulirejo kok. Sumur. Sumur ya, Mbak? Oh, sumure. Heh? Cukup sumur. Lho iya toh. Lah yo Kulirejo bener. Lah nggih tetep sumur toh, sumur Kulirejo toh. Desane Kulirejo cukupe sumur.